Lebon kaping 5. Lagi jam 8, wengi kuwi wis sepi mamring. Ora ana lawang siji-sijia sing mengo. Senajan ing desa nanging mapan ana ing pinggir ratan gedhe. Klebu toko Sendari. Toko gedhe kuwi lawange wis mingkem rapet. Nanging senajan tutupan rapet, sing duwe toko durung turu. Santoso isih ketungkul ngisi cangkriman prapatan panjebar semangat sing dadi kasenengane. Majalah PS dituku awan mau saka loper koran sing ajeg teka dina Senin. Rampung. Pitakone Sendari, ya bojone Santoso. Weruh-weruh wis manyu ing sandinge karo ngulungake kopi susu sak gelas gedhe lan gedang goreng anget. Wis. Wangsulane Santoso cekak. Santoso nyeruput kopi susu anget terus nyaut gedang goreng sing diladekake. Sendari mapan lungguh ana kursi sisih kiwane Santoso karo ngolak-alik PS sing ana ngarepe. PS kuwi akeh gunane lho, Dik. Tembunge Santoso mecah sepining wengi. Akeh cerita kanggo lelipur, upamane cerita rakyat, cerita sambung, cerita cekak, alaming lelembut, pedalangan lan uga ngemot kawruh agama Islam, kawruh kesarasan, taman wanita lan isih akeh maneh. Iya, Mas. Ing wengi iki aku uga arep crita marang sampeyan bab wewadining uripku. Wewadi? Santoso mandeg anggone ngecapi gedang goreng. Wewadi iki mung sampeyan sing ngerti. Wong sak donya ora kena weruh klebu Winarti anakku sing kuliah ing UGM. Sampeyan sagup nutup rapet wewadiku iki. Santoso mantuk. Mengo nguwasake praupane Sendari kang prembeng-prembeng. Mripate ngetokake luh kang ndlewer ing pipine lan gage dilap nganggo kacu. Unjal ambegan dawa, tangan sedakep nglangut, pandelengane nyawang adoh. Sawise temoto atine dheweke miwiti crita. Aku omah-omah karo Suntara mung bondo nekat. Lah piye? Wong sakwise aku tamat saka semea, ora suwe wong tuaku sakloron wis ditimbali marak mring pangayunaning Gusti. Aku ditinggal dhewe tanpa sedulur. Suntara tangga cedhak sing tamatan SMA kuwi ngajak omah-omah. Aku sago. Acara nikah Cerimen dianakake KUA lan disekseni tangga teparo. Minangka cagaking urip bebrayan, aku buka warung cilik-cilikan. Mas Suntara dadi tukang batu, ning arang oleh garapan. Dadi penghasilane ora kena dijagakake. Omah-omah wis 13 taun. Rumah tanggaku yo mung kaya ngono wae. Winarti wis mlebu SMP. Bocahe pinter. Nanging apa yo mung kaya ngono wae uripe ing tembe. Aku mung tamatan semea. Anakku besok bisa kuliah. Aku kepengin Winarti dadi dokter.
Kuliah kudu sangu duit ngebrah. Apa maneh njupuk fakultas kedokteran. Kuwi pancen kaya-kaya angen-angene wong tuku buntutan SD-SB. Nombok 1000 ripis, yen nembus 4 angka bisa oleh duit 2.500.000. Waktu kuwi duit semono gede banget ajine. Bisa kanggo mborong rupa-rupa. Malah ana sing nembus 4 angka tombokan 10.000 ripis. Bisa ngukup duit 20 yuta. Banjur kanggo nggedhekake tokone. Ujare wong akeh, jare anggone oleh nomor SIM mau saka Belik Sinung, kidul desa kene. Aku niat arep niru lakone wong sing bejo kuwi. Carane nyelupake kertas ing Belik Sinung wanci tengah wengi malem jemuah. Wis tak niati, wis tak tekati, arep tak wujuti kekarepanku mau. Aku adus keramas, aku poso mutih 7 dina. Malem jemuah legi wetara jam 11. Aku metu saka omah mara nyang Belik Sinung. Tekan Belik jebul isih ana wong telu ing kono. Aku nyelingker ing grumbul udakara 10 meter adohe saka Belik. Sawise wong-wong mau lunga, aku lagi metu saka grumbul lan terus wae marani Belik sing tak sedya. Panggonane angker, mengkorokake githok. Wit ringin sing ngayomi Belik nuwuhi wingite papan kono. Aku ora wedi, karang wis tak niati. Aku terus ndodok ngadep Belik lan nyemplungake kertas sing tak gawa saka omah. Rada sauntara suwene, kertas tak jupuk, tak iling-ilingi. Aku jeleh, awak gemeter, wel-welan, panon sumrepet lan isih kober buang kertas sing ana gambare pocongan turu mujur. Aku dengkelen nganti ora kuat ngadeg. Dumadakan angin tumiup banter nyempyok awakku nganti mripatku merem. Bareng melek saebo kagetku. Ngerti-ngerti sangarepku ana pawongan bregas lan aku wis ana sak ngarepe omah gedhong magrong-magrong. Aku lungguh timpo ndingkluk ora wani nyawang dheweke. Kepengin sugih aja tuku nomer, mundak keblinger. Yen gelem tak rewangi, kowe bakal dadi wong sugih. 2 taun sakwise kowe sugih, bojomu tak jaluk dadi rewangku ana kene. Kowe ndang rabiya maneh. 2 taun candhake padha karo bojomu sing dhisik. Bojomu sambungan mau uga tak jaluk dadi rewangku. Lan sakteruse kaya mengkono. Iki ali-ali kon nganggo bojomu. Yen kula mboten purun, ya kowe dhewe sing manjing dadi rewangku. Nyoh, tampanono. Maknyut angin banter nyempyok awakku maneh. Melek-melek biar posisiku wis jengkeng ana ngarep Belik. Tanganku tengen gegem ali-ali sing katon mencorong kuwi. Aku agahan ngadeg terus bali mulih karo nggembol 1000 pitakonan sakjroning ati. Sawise kuwi ana owah-owahan gedhen mungguing panguripanku.
Warungku sing maune mung cilik-cilikan suwe-suwe dadi toko sembako. Apa sing tak dol mesti payu, tur laris. Nyandak 1,5 tahun karo entukku oleh ali-ali saka mbelik sinung mau, Mas Suntoro tak nggoni ali-ali kuwi. Mas Suntoro gelem nganggo tanpa sangga runggi. Jalaran aku kondo ali-ali kuwi anggonku tuku saka toko Mas Murni. Dienggo Mas Suntoro kok pantes, malah katon imbuh ganteng. Ning ya kuwi, nganggo ali-ali lagi 6 sasi. Mas Suntoro tinggal donya merga kacilakan lalu lintas. Hatiku gelo. Kepriye maneh aku kudu lila dadi rondo merga pitukone pancen kaya ngene. Tokoku saya gedhe, ora mung dodolan sembako, prasasat sembarang kalir ana. Aku njupuk rewang kanggo ngladeni wong tuku lan wong kulaan. Winarti lancar sekolahe lan wis kelas 1 SMA. 5 sasi sakwise ngrondo, aku dirabi Daruno. Dheweke dudu wong kene, nanging wong adoh. Senengane nenggak omben-omben nganti mabuk lan ora wigah-wigi ngrayah bandane liyan. Daruno tak nggoni ali-ali. Dheweke seneng atine. Genep 2 taun anggone omah-omah karo aku, dheweke pamit tilik wong tuane. Ora ngerti yo. Ana ing kono jebul mati, jalaran nenggak omben-omben oplosan. Statusku rondo maneh. Sateruse aku omah-omah karo Duki, sopir mobil box. Sakwise dadi bojoku, yo takon leren anggone nyopir, takon melu ngurusi toko. Tokoku saya dadi, pelayane ana 3. Mas Duki tak lungguhake dadi kasir. Kaya bojoku sing dhisik-dhisik, dheweke uga tak anggoni ali-ali. Katone seneng atine. Sakwise 2 taun omah-omah, dheweke lara, tak gawa menyang rumah sakit. Sakwise dirawat 7 dina, Mas Duki ora ngukup. Rondo kembang. Aku iki apa ya ngono kuwi? Nyatane sakwise 7 sasi anggonku ngrondo, aku omah-omah karo Wastono. Dheweke uga wong adoh. Lan kaya sing wis Wastono tak nggoni ali-ali. Dheweke ora nglegewa. Omah-omah oleh 2 taun, Wastono tiwas kembrukan lemah, jugruk beneri tilik wong tuane ing ereng-ereng gunung. Liyane Mas Suntoro, bojoku kabeh wong saka adoh. Dadi ora ngerti aku iki rondo wis kaping pira. Ngertine ya mung rondo 6, mbok menawa olehe ngarani rondo 6 sugih. Klebu sampeyan Mas Santoso, bojoku nomor 5. Iya wong saka adoh. Mengko dhisik. Panyelane Santoso karo ngadeg nyat saka kursine. Tangane nyengkrem pundake Sendari. Mripat mencereng sajak geter marase. Praupan mangar-mangar. Aku wis kok daftar nih dadi lebonmu. Sereng ditakoni. Ora Mas, tenan ora. Lungguh dhisik. Tak teruske dhisik anggonku crita. Santoso ngendoni cengkremane. Dheweke bali ngebrokake bokonge ana kursi.
kelangan greget kanggo ngombe kopi lan mangan gedang goreng. Aku tresno banget marang sampeyan Mas Santoso. Winarti uga kandha seneng duwe bapak sampeyan. Dheweke wis kuliah, calon dokter, mujuti gegadanganku saksuwene iki. Mas Santoso ora bisa dadi lebon, awit sampeyan ora gelem nganggo ali-ali iki. Mas Santoso sregep salate, malah dadi imam ana ing musolane dolah. Dene lebon kang kaping 5, aku dhewe sing manjing dadi rewange danyang belik sinung. Aku titip Winarti, rengkuhen kaya anakmu dhewe.